Monggo Pak Yono. Pak Yono Lambada. Puji Laras. Puji Laras. Monggo. Monggo Pak Dengadino. Sektor Ciputat 811 di lokasi. Matur nuwun. Katrina. Matur nuwun Pak Nyoto Pedang Group. Iki gandeng sing ngersake live streaming Pak Adino biayane lagi ning Yogya dadi ora ana sing nyawer no. Mboten napa-napa, ora kudu nampa saweran, awake dhewe wis leres. Yo. Catatan sajroning ati. Catatan luntur saya merati. Aku kowe tadi karwo mergo leren neng kubuk. Cagak gebak tulisan warna abang tanda kasih sayang. Ayo, ayo, ngerangi gebuk asorok biyen tate tanggo antum tresnong tanpa batal tanpa klasa. Bota-bota
BMC kadang-kadang pedang grup arisan puso catatan sadroning ati datang luntur saya marah ati aku kowe dadi karwa mereka leren neng kubuk asmara matur nuwun sembah nuwun. Pak Sega mau pulang, nyawer sambil pulang. Terima kasih. Ayo Pak Sega, sebelum pulang nyawer dulu. Tepuk tangan buat Pak Sega. Dino matur nuwun sarwi ngoceh dheweke golek pencoan Pak Dalang Sukiman juga nyawer, wah luar biasa. Bunga yang tak konyang dan sirani.
Nggih, matur nuwun Pak Sukiman. Sembah nuwun. Ampun supe titipne bojo kula mawon. Wah, luar biasa. Monggo Pak Min, Pak Dekarjo, Pak Ngadino. Kepada Bapak Babinsa dan Koramil Ciputat, Bapak Satria. Wah, luar biasa. Matur nuwun, Pak. Keamanannya. Hae, hae. Nanti minta jambu alas. Oke. Waktu masih panjang. Yo, dadah, Sob. Mas Pake. Yeah!
seragene wis metu. Saya wengi saya surut. Ketok asline seragene ya, Mas. Prei kuning dadi saksi. Ana Yono, Pak Warsan. Monggo, Pak. Salam dari Palembang, terima kasih. Dari Pak Haji Muhammad, selamat buat Pak Haji Toto dan Pak Lim bisa goyang bareng di pentas ini. Lagu Bojo Anyar Mas Aris. Iringane ponang kendang rebab kambang ilang samar atiku ora sumelang ora jalan memandang koyang semarang. Bubuk Asmoro kagem Om-om BMC. Boleh, baleni. Kurang marem. Yo. Ijing miring go. Sing miring monggo. Miring. Budhe Warno pundi wau? Saking pamulang rombongan monggo. Oh,
sembah nuwun.